Kilana para kadang-kadang waranggana karo pengrawit. Nduk, Umi. Saiki sampean wis diwasa, wis lulus SMA, wis arepe kuliah. Ya, matura marang sedaya para warga masyarakat ing Banaran kene. Ya, Nduk. Nggih, wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula Kaya arep medhayah kula nuwun. lho ten pundi-pundi niku kedah kula nuwun lho, Pak. Oh iya bener, aku ora nyalahke kok, Nduk. Lah nggih. Sampeyan kok Solo lak medhayah ning Banaran. Lah nggih. Mula bener kula nuwun. Aku ora nyalahke kok. Ndang. Kula ten mriki wakilipun rencang-rencang yoga, rencang-rencang waranggana kalian rencangipun Pak Dalang. Kula nyuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Atas apresiasinipun panjenengan sampun napa kersa rawuh mirsani ringgit dalu puniki. Ora apa-apa wong Bu Lurah mau ya malam iki kok. Ha iya. Ora apa-apa pancen yen apa ki ngomong ning ngarepe masa semene akeh iki pancen ora gampang. Sosok ning omah wis ditata tirik-tirik apik bareng teko kene ilang kabeh iso. Nggih, Pak. Ora apa-apa, Nduk. Tutukno, Nduk. Terus. Nggih. Mugi-mugi mliginipun kula ngaturaken kagem Bu Lurah. Mugi-mugi Bu Lurah sehat selalu, panjang yuswa, pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Sampun, Pak. Masyarakate urung didongakne. Oh nggih, masyarakatipun. Iki masyarakat iki do urunan lho rumah samu. Oh iya. Kok ora didongakne piye tanpa ada apa swadaya iuran dari masyarakat sing dumadi saka ora kurang 317 KK. Waduh nggih. Oh, kaya ngono kuwi. Kagem masyarakat sedaya kemawon. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat. Murah rezekinipun. Nek pun tambah rezekinipun benjang tahun ngajeng nanggap wayang melih. Dalange tetep Pak Yoyok mawon. Waduh. Terus bar kuwi piye? Mungkin lah enten kula. Wah, iya. Apik. Sampun, apik. Pak. Heeh, jas ya sing ngono kuwi. Iki wis lulus saka SMKI, saka SMA. Iki kuliah ya, Nduk. Nggih, Pak. Nang endi? Wonten isi Surakarta. Kepanjangan dari isi iki apa? Institut Seni Indonesia. Wah iya, jurusan Karawitan. tak kira oleh Tuban Bojonegoro. Boten. Karawitan ya. Apa Nggih. pengertiane karawitan iki apa? Maknane karawitan. Aduh, jenengan mboten anu to, Pak. Apa? Mau mboten WA riyen no. Karawitan. Lah WA wae, WA aku wis tak lebokne WA-mu ning ora kok buka kok ya. Karawitan. Kara niku santen. Kowe iki tak keprok kowe iso kara iso santen iki lho. Kuwi cara ngendi ora. Karawitan niku anu, Pak. Rawit. Rawit niku tegese halus. Heeh, halus. Terus Nah, sampun. Kula ngertosi niku tok. jadi moga-moga piyai sing olah karawitan lan seneng ngrungokke karawitan, hatinya menjadi halus. Halus, nggih. Ngono kuwi. Sing ditabuh jenenge apa? Sing ditabuh gamelan. Gamelan. Apa maknane gamelan? Aduh. Calone kowe iki ya nabuh gamelan ora ditabuh tok. Berarti kudu ngerti artine. Gamelan. Apa? G. G niku gong. Heeh, gong terus dikapakke. Nggih ditabuh gong. G niku gong. A niku ampiang. Hubungane ampiang karo gamelan ki lho apa? Ampiange apa to? A niku angklung. Angklung. Lho angklung niku termasuk gamelan, Pak. Oh iya, gamelan cara Banyumas kok ya. Napa nggih to? Oh iya, Banyumas ngangge angklung. Ngen kula kok wonten. Oh, riyak ya ana. Lah nggih. Ponorogo. Angklung. Heeh. M. M. M menika mik. Mik. Kok iso tekan mic barang? Loh, gamelan niku nek mboten enten mike mboten saged
anu lho, Pak, mboten dicop nisan ngoten mboten saged muni. Oh. Nggih muni jane tapi mboten banter. Oh, Mesti iya. jenengan mesti nek mboten enten mike mesti nggih ngentung-ngentung ngoten niku. Ah iya. Ibumu buka esil lek ora tak kei miku ya mesti bingung ae teh. Ora iso nyinden, ora iso gonas ganes, mula ya mesti golek mik. Kabeh sinden golek mik. Jebul. Ayo. Menika endah. Endah. Nggih. Maknane endah? Endah niku karawitan niku endah, Pak. Oh iya. Sakwise ana gong, enek apa mau? Angklung. Angklung enek mik akhire endah dirungokne. Nggih, endah dirungokne. Lho, saking jenengan anu, napa niku? Jenengan pirsani? Apa? Nik napa? Rancakane niku lho, Pak. Oh rancaan, Rancakane niku kayune ukir kuwi. diukir. Lah nggih saya to, Pak. Iya, Apik. Endah. Terus L. L. Lan ora. L menika lampu. Waduh, Utawi iki lighting. jane arep nyinden war nyuluh kodhok teko lampu Lighting. barang. Lighting, Pak. Lighting. Oh, Jenengan iya. nek mboten enten lighting ini sinden-sinden mboten cantik lho. Oh iya Ketinggal bener. cantik. Tanpa ada lampu mesti penonton do bengok-bengok ya. Mesti Nggih. lampune kok peteng dedet ngono ya. Nggih, mesti Ah, iya. wedhot sindene. Ayo. L. Bar kuwi terus A. A meneh. Hmm. A menika Heeh. ayu-ayu sindene. Loh. Oh, Mesti iya. angger sinden niku mesti ayu, Pak. Heeh, Ayu, gamel N. Lah niki Dhewe N. N. Heeh. N. Entekno. N menika nanggap wayang. Terus maknane Gamelan penjabarannya. niku nek mboten enten sing nanggap, wayang nek mboten enten sing nanggap to, Pak. Heeh. Mesti anu. Mesti nggih anu. Mesti mboten payu. Mboten payu, mergo ora enek sing nanggap. Nggih. Ning welek mlaku ya hati-hati aja njrimpeti kabel ngono kuwi lho. Mboten. Terus serimpet kan nek sinden mak glubuk ning kono malah isin lho ora. Pun nggih niku Gamelan wis, heeh. Utawa iso dimaknai gamelan itu dari kata bahasa Inggris ya kuwi game Game. land. Game adalah permainan, land adalah garis. Permainan yang tetap menggunakan aturan. Nggih. Nah, ngono kuwi. Nggih sing bener ngeten iki sing leres. Wah, lambumu ora. Ya saiki nembang pamundhute Bu Winggi, Bu Lurah ngersakake Sesideman. Ayo. Nggih. Bawanana engko komplitana tekan langgame pisan. Nggih, Pak. Nggih. Apa ya apa? Wiwitane handere sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung yon selendang kuning Nonano. Ngono. kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngungrum Nano. hangung
marang bendara tiasu lestya pijer ngincangake halis masuk terus tresno sesideman ya nduk luweh becik paten ana timbang pepisahan ya Sulestya liwat kincanging alismu kumoso angladan hatiku senadyan muslim seret yuswaku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukahan jrimpo cimaragaku pakurang kahormatan mamberong rubuh ngarepi nah karo setel karo sing ngendang iki ha iya wis semono kendang pirang-pirang didep dhewe ciblon sabet gedhe jaipong isih tambah Banyuwangen ayo wis ben dintekne ngono ayo ayo sik rasa kuwi ya ayo wedine karo vaksin ya urip ana kutha gedhe angkatke ya kowe tukake Oh,
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Ya. Lan iki kejaba dhewe sowan komplit karo kadang-kadang Waranggana pengrawit. Kersane para warga masyarakat lan panitia iki ngaturi rawuhe ya kuwi Waranggana sing lagi viral, sing lagi tren ana ing ngendi wae. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Alhamdulillah bengi iki ya iso sowan mrene bareng karo kanca-kanca. Iya. Akeh lho para netizen iki sing do menyarankan kalau bisa Pak Cahyo selalu mengajak Elisa. Sirku ya ngono jane sirku. Biyen nalika aku sik Joko ki ya, Nduk. Disaranke karo para penonton wayang, Mas Dalang, sampeyan yen pengen laris, pengen kondang, nika lho Bukesi mangjak terus. Lah carane ngejak ben iso melu aku terus, Bukesi mbiyen pancen tak niati, tak rabi. Ayo. Akhire sprene angger aku mayang mesti melu. Ayo. Elisa. Yen pengen Elisa melu aku terus, carane didongakne men awet sehat ya. Iya, Bukesi mbiyen ya sinden anu ya kondang. Padalang sekedap. Dalam. Aku kok atiku mak teratap to iki mau. Ada Elisa yen pengen melu terus, tak kira ya tak rabine. Wah, teratap aku. Aku ora mung ngono ya wedine kok amini ya alhamdulillah. Lho, jadone tak kebiri. Ya aja mung kowe sing rugi malan kok. Ayo ditampilke. Oke, yo. Tukung-tukung ngormati Mbak Elisa Orkarus Alaso berpacu dalam melodi ya yo. Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedaya ingkang sampun lenggah wonten mriki sedaya. Ora apa-apa terus sing tak senengi ya ngono kuwi kok malan. Ayo ndang, terus. Hah? Pripun to, Pak? Hah? Kan aku menyapa. Lah iya. Sebagai seorang sinden terbeken yang paling keren kece se-Indonesia Raya. Heeh. Akan menyapa sahabat-sahabat besti aku yang ada di sini. Oke, maka dari itu dilanjut saja. Ayo. Injih, kula sowan wonten mriki ngaturaken sembah nuwun sanget. Lan kula derek mangayu bagya. Anggenipun panjenengan sedaya ngadani menika acara inggih menika merti dusun menapa inggih sedekah bumi. Bener to, Pak? Bener, jos apik tenan. Nggih. Kula injih ajeng ngaturaken derek mangayu bagya. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani ringgit wajucal wonten mriki. Oh, iki tak ralat. Ringgit wacucal, udu wacucul. Lek cucul iki malah awakmu sing cucul ora. Bukan col. Ora ngawur. Kirain A itu O ya. Ringgit wacucal. Ringgit wacucal wonten mriki ingkang menika wonten dalang kondang kaloko sajagat raya inggih menika Cahyo Kuntado. Kuntadi. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki pinaringan berkah. Sedaya ingkang gadah padamelan tetos petani tetanen gadah apa sih? Apa duwe sawah bener ya? Oh, sawah, saben. Saben diparingi tanduran ingkang sae. Sedaya ingkang dagang saged diparingi berkah ingkang kathah bati sing oke. Sing duwe pedamelan dadi guru ya entuk gaji ke-13, 14, 15, 16 lan sak piturute. Komen bonusnya akeh, sing dadi PNS bonusnya akeh. Sing lunga ning luar
negara luar kutha. Muga-muga nek Bali ya nggodhet sing akeh. Sing durung oleh bojo ndang oleh bojo. Heeh. Bojone siji wae aja akeh, Pak. Mengke kaya Pak Dalang ki lho berniat bojone akeh. Aja mboten pareng ngaten nika. Sapa sing berniat bojone akeh? Mau jarene. Loh, aku ki menceritakan, ya toh. Iki kudu diluruskan. Bu Sukesi Rahayu niku sakderenge kula rabi, lak menjadi waranggono bintang tamu kaya sampean. Bu Kesi kan? Bu Kesi dadi nderekne Pak Anom Suroto, Suwargi Pak Mantep, Pak Entus, laris dengan inti. Lah, pada waktu itu saya hanya menjadi dalang biasa, ora mesti tanggapan. Biasa. Terus, disaranke karo kanca-kanca. Mas Cahyo, yen sampean pengen laris, pengen kondang, ke lho Bu Kesi ki jaken terus. Lho kok yo gelem ngono to. Lah, carane anggere Bu Kesi kae gandengke wis dadi rondo kok rabi, sampean tak jamin mesti laris. Alhamdulillah. Alhamdulillah mlaku laris dugi sak menika laris. Iya, ngono kuwi. Upama kula nggih pengen laris, pripun carane? Kula kan sinden. Piye carane ben iso laris kados panjenengan niku lho langgeng le laris ki awet ngaten lho. Lho carane selalu apa kuwi jenenge akrab dengan dalang. Ya, sing jenenge sinden itu tidak bisa pentas mandiri. Upamane sedekah bumi wonten ing Banaran. Terus nanggap sinden tok sampeyan diunggahke ndur meja ditonton wong sak lapangan. Kan ra mungkin. Mesti enek dalange, enek pengrawite. Mesti kudu kompelit. Dadi carane men iso laris ya kudu akrab karo dalang. Sapa sing kok eloni paman bengi iki sampean melu aku? Ya piye carane ling akrabi aku? Lek tak kongkon piye-piye kowe iki manuta. Oh ngono. Gandeng Pak Cahyo wingi kan bar ulang tahun, toh. Aku arep ngenai hadiah sebentar. Lihat sini. Pak Cahyo ulang tahun toh? Ulang tahun. Nih, iya. Iki ben akrab. Apa kuwi artine? Iki toh? Heeh. Sange ngono. Apa kuwi? Diajari bocah ki mau sange Kuwi artine apa? I love you ngono. Oh, alah iya. I love you. Aku tresno kowe panjenengan. Oh, iya. Kan sebagai sinden kuwi kudu nresnani sapa sing dieloni. Panjenengan kan ndas kula. Panjenengan kan ten mriki ndas kula. Ndasmu dhewe kuwi ora. Pemimpin rombongan. Iya, pemimpin rombongan das kula. Dadine kula saged kudu menghormati panjenengan kanthi niki wau. Sangeo. Oh, iya. Terima kasih. Ditampa to. Kita akrab kan jadian. Akrab. Ya muga-muga bar iki panjenengan tambah laris, kula tambah laris nggih. Kan wis besti. Ning ya kuwi lho apa jenenge permintaan dari para penggemar wayang supaya Mas Cahyo selalu mengajak sinden Elisa. Monggo sampean lak melu sapa-sapa. Sok-sok mayang dhewe. Lah carane ben iso melu aku terus kuwi piye aku bingung ngono lho. Pripun nggih? Bu. Pripun carane ben kula tumut terus nggih, Bu? Kira-kira pripun ngaten? Masa awakmu cah dewasa kaya ngono kok ya ora tanggap. Nah, pripun? Lek mau kan Pak Cahyo ngendika supaya laris yo Bu Kesi ki rabinen. Mosok ora tanggap. Supaya dhek laris, jawane kowe arep dipek ngono lho. Oh, kula dadi dipek dadi adine. Aku ora ngono kuwi lho mau sing ngomong. Tak dongakne awet sehat men iso melu tanggapan aku ngono. Dipek dadi keluarga besar Madang. Wah, lah ngono lho, lebih sae ngaten nika. Nggih. Pak Cahyo kula matur sembah nuwun sanget saged sowan wonten mriki. Kula niku kalih panjenengan dhisik kula lho. Dhisik lek apa? Lek tekan kene. Oh iya, aku mau dadak camping ning alas kok dadi ya. Kamu kesasar to? Sasar sak pole. Mongko dalane anyar dicor ngono gampang kok. Kamu lihat mana? Sirku lak kabare iki lak dalan padangane akeh sing jalan berlubang. Terus akhir liwat nggen Bojonegoro kono kae. Wah, akhire malah keblasuk-blasuk. Mergo yen aku karo jalan berlubang iki paling wedi. Akeh yang terjadi kecelakaan mergo anane jalan berlubang kuwi. Oh ngono. Mergo jalan berlubang iki pancen berbahaya. Ning bahaya meneh sing lubang berjalan kuwi luwih bahaya kuwi. Apa ana lubang berjalan ya? Anak. Di sekitar kita ada itu. Ana ya irungku kupengku ki lubang berjalan tajane dindi ya. Betul. Pak Cahyo niki dilalah yang nonton banyak banget ini anak-anak kecil toh. Nah, ini para generasi penonton wayang. Lah iya. Sok-sok sing dipersiapkan kan hanya generasi dalangnya, dalang cilik, generasi sinden cilik, generasi pengrawit. Ning generasi penonton wayang tidak di
persiapkan. Betul. Ini adalah hebat untuk Mbak Naran, sangat luar biasa karena anak-anak kecil naik ke panggung. Ini adalah generasi penonton wayang, penanggak wayang untuk acara Merti Dusun yang akan Ya datang. calon-calone. Pomen aku bombong banget gandeng aku bombong. Nah iki aku arep ngetokke duit. Oh to. Tapi iki nyilih saweran. Engko tak iso. Tenang no Sinden laris nyilih saweran. Soalnya gak duit det pecah, sinden laris ditekan abang kabeh lho. Iya. Malah geleleng ya. Tak bacain dulu ini tulisannya ya Pak ya. Ya, suratnya. Nanti habis itu nanti aku mau ngasih hadiah buat bocil-bocil ya. Walah senenge. Walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cange. Dalu menika kula nyuwun gending podang kuning alias bojo loro. Lho. Piye iki? Podang kuning kok alias bojo loro? Lah mbok menene hubungane karo omong aku mau. Iki sasemita ya. Iya. Gending menika kula tuju kaget warkop. Dono Kasino Endro napa pripun iki? Warkop piye to? Oh, warkop. Warkop kok WARKOP. Oh, Warkop. Warung kopi. Oh, warung kopi Mpok Indun. Cukup sekian, terima kasih saking kula Heri 46. Wah. Oke, Iki kandel iki, diitung ra transparan ra iki. Transparan ra masalah. Ayo. Transparan. Emang ngitung le, disawang le. Ayo. Hitung ya le, kingkong nggo anu siji. Hitung. Loro. Telu. Hop, sing kaos abang kok arep kudu ngadeg kok sik sabar sik. Kok wis arep mencolot kok sik. Ayo. 4. Nah. 5, 6, 7, 8, 9. Wow, berarti 500.000 ya. Oke, terus iki tak bacain lagi dulu. Siap. Nyuwun gendeng gubuk asmara dari Aryo Banaran saking Jukan Wedus. Oh, Juragan Wedus online. Juragan ya jugang iki lho. Ya, salah lihat loh. Nah, ini ada tindih juga 100.000 ya. Terus iki nyuwun capeng gunung jenggleng pangkure jenggleng. Oke. 100 ya. Oke. Nah, iki engko ning kene ben go sinden-sinden. Lah iki buat anak-anak tak jupuke 1, 2, 3, 4, 5. 50 tapi sing iso jawab pertanyaan ya ora. Contone. Wah, sing arep dhewe nggawe batik. Aduh, mati aku nggih. Contone. Aduh, mati. Gampang loh, gampang. Iki jenenge apa? Lah, neng dudu kuwi pertanyaane, iki contone. Pinter gawe dolanan cah cilik-cilik Elisa. Siap ya. Engko ngacung dulu lho. Ngacung dulu. Saiki sapa sing wani nomor 1 ngacung munggah kene. Kene sapa wani? Maju kene. Rawani. Oh, ya. Tak takoni ya. Ngerti Sunan Kalijaga? Ngerti tenan ra? Sunan Kalijaga. Duwe lagu tembang to. Tembange jenenge salah sijine. Wah, kok sabar. Salah sijine. Penek duwike terus bernapsu banget iki bocah. Salah sijine ilir-ilir, ta? Sing nomor loro gundul. Maju sapa sing wani? Ora gundulmu. Kene. Kok gundulmu barang? Ayo sing ndi? Ya kene Mbak, sini maju. Maju sini depan. Nah, siapa namanya siapa? Nuril Maulida. Hah? Nuril. Uril? Nuril. Uril. Nuril. Ngu. No. Wah, kok aku budek to mongko cedak kene lho. Mbak Nuril. Ya. Berarti mau apa? Gundul apa kira-kira? Gundul pacul. Nah, benernya 50.000. Oh, penak toh. Pinter ya, gampang toh. Gampang. Sapa wani meneh maju siji. Sapa jenenge 50.000 Mbak ki, lho. Mbak Elisa? Iki iso nggo tuku kacamata. Nuril. Nuril, ayo. Yo sing lanang-lanang iki mau sing sarange ro Mbak Elisa lho. Lah kene maju. Nah. Sapa jenengmu sapa? Angela. Hah? Angela.
Rendra, kowe sayang aku po? Ya. Wah. Ngene lho mentale rasa nganggo sasmito. Elok men. Kalah Sampean- mentalmu Sik, tak sik, cah ya. Sapa asmane sapa? Angge mik sapa asmane? Namanya siapa? Lendra. Nah, Loh, kamu sayang sama Mbak Elisa toh? Sayang? Ya. Iya. Ya kalau gitu sama aku juga. ini kamu tahu nggak wayang yang gendut itu namanya siapa? Tak kasih pilihan. A. Limbuk. B. Lia Kenes. Bo. Iya. Weh, apa jawabannya kok gur bengak-bengok tok? Ya, lembo. Limbuknya 50.000. Nah, sarangnya piye mau? Sarangnya piye? Iya. Siapa wani maju neh? Wah, yes. Loro. Waduh, Ya sini wes. maju biru. Polahe kaya ngono bocah. Ada lagi enggak? Ayo Oh, Ki. cewek 2. Wah. Habis ini cowok 2 ya. Oh. Ya, cekel iki mike cekel. Tak golek wayang. Sapa medun? Nanti gampang tak conteki, engko tak conteki. Nah, namanya siapa? Jawab dulu namanya. Tiara. Mutiara. Yang satu? Husna. Ini namanya desa apa? Desa Sidoarjo. Pinter. Yang satu? Desa Sidoarjo itu ada di Kabupaten Ban. Pinternya saya ketahui. Wes. Loro neh lanang loro. Ayo. Konjo medun, wes munggah konjo medun. Ira aja brutal. Lumayan iki nggo jajan kacamatane mau lho, sing ana irunge. Nah jenenge sapa? Aldo. Hah? Aldo. Sing sijine? Nganggo mik. Wulan. Oh, Vian karo Aldo. Aldo, iki jenenge wayang apa? Semar. Wah, pinter tenannya 50. Ah. Gandeng ra nganggo pilihan, kowe wis bener langsung tak nek 100.000. Iki apa? Goreng. Hah? Dudu sakerah kuwi. Yoyo. Sapa? Betul, sapa baleni? Yoyo. Nah, bener. Kowe iki koclok kok. Apa enek ngono jenenge yoyok iki lho. Wah, lah Elisa iki malah genjleng kok. Petro. Ah, Petro Petro. bener. Oke, kasih tepuk tangan buat anak-anak yang di sini semua. Wah, aku seneng banget Pak. Jarang-jarang loh anak-anak pada nonton semua. Ela. Nggih, Iki mene semangat karo cah cilik-cilik. Lah, yo toh, Ngono kuwi wong dadi kok merespon nonton. apa yang ada. Cerdas tenan Elisa. Ya biar nonton, besok ben nonton sesuk nggo jajan. Nek nonton wayang entuk duit iso nggo jajan, penak to? Kandhane sarange. Sing kaos abang ngadeg neh pengen entuk dhuwit neh ye. Saya ngaturaken ini nggih lelagon nggih Pak. Siap, nggih. Capek gunung dulu buat pembukaan. Oke, siap. Karo Nggih. nyepake parian wong hubungane karo apa merti dusun ta. Merti dusun, ya. Ya. Pangkur caping gunung terus dijengglengke. Dijengglengake. Ya, coba kaya apa. Ya, Mbak Elisa. Saben bengi nyawa sempak kabeh karo aku, seneng aku. Kompak kok sempak piye to? Kompak. Gak apa? Kompak. Kompak kan cuma Ketika satu. serasi itu bersama-sama itu namanya kompak. Ya kompak kan cuma satu. Iya. Jawa ki akeh disingkat. Piye? Misale penget, apik banget. Oh iya. Sempak, semangat dan kompak. Oh iya. Nah, ini ngono lho. Tadi disingkat ya? Singkatan. Sampean ki ya Yunan kuwi. Yunan? Mm-mm. Apa Yunan?
Elisa ayu tenan. Oh, ayu tenan. Oh, Pak Cahya. Kulitmu teh. Apa? Kulitmu putih. Oh iya. Elisa, Kula. mbutmu wo. But. Hah? But. Mbutmu wo. But ya. Rambutmu dawa. Rambutmu dawa. Pak Cahya. Apa? Rung mucung. Apa? Rung mucung. Apa kuwi? Irungmu mancung. Heeh, li kuceng. Apa li kucing? Taliku kenceng, lek ora kenceng ora iso ndalang. Iki kenceng banget iki ora. Kalian kecek ya. Pak Cahya, kamu tahu nggak sih? Hah? Tol mude. Apa? Tol mude. Ya ampun, astagfirullahaladzim. Apa kuwi? Mantolmu gede. Oh iya. Biar kita bisa boncengan berdua naik motor. Oh iya. Oke. Oke, baby. Ampun bu. Niki namung gocek loh bu. Saestu. Tenang Elisa, tenang. Nang kene iki dhek iki wis tak liarke. Oh, saestu Jadi bu. dhek iki milik umum. Ora apa-apa, tenang. Mangke kula bali ampun digemboske bane lho bu. Oh, tenang ora Cahayu khusus Mboten karo kowe. napa-napa, nggih. Khusus sampe awakmu tak liarke, Oh, tenan. Ya, ora apa-apa kok Pak. Udah Rapopo. dikasih izin loh Pak. Kena ning awake dhewe beda keyakinan nih. Kok beda, maksudnya beda kamu Katolik, aku Katolik, kamu Islam gitu? Enggak. Apa? Beda keyakinan itu maksudnya aku yakin seneng, kamu yakin gak seneng sama aku. Jadi Ya bener. beda keyakinan. Iya. Bang. Yen memecang mengkaro janur kuning. Awas le. Elok tenang. Ki lho senengku madang karai jan. Piye? Ya kuwi mah lho sempak banget gitu loh. Iya. Semuanya itu seneng aku. Jadi kelihatan regengku marenggeng ya. Regeng. Kan ini sama ya. Ini karawitan yang ditanggap itu semua regeng gumarenggeng, penontonnya yang nonton juga rukun kabeh ngono lho. Buktine rukun apa? Buktine rukun ya iki kabeh madhep rene. Ana siji sing madhep rono. Ngopo kae? Pipis. Iya. Heeh. Engko pas Mbak Elisa, sing bareng entuk dhuwit, lah Mbak Elisa pas mencolot tiba ngono, sampe langsung iya ngono lho ya. Heeh. Aja nyokorke lho, wis takne dhuwit lho. Iya, kalian besti aku. Iki kok turu iki mesti ra entuk dhuwit iki. Ora semangat galau dek. Ya, Mbak. Kembang wae weteng gunung. Ya, iki kompak banget lagi sesuk. Iya. Sesuk tak gawa ya, Le. Melu nek Mbak Lisa mayang sesuk melu ya. Arep ki apa? Dolop. Iya. Yo. Dipalarke. Cita. Sing klambi biru ngerti sampean polah ngono Mbak Elisa langsung. Bukan main. Bukan main-main juga bukan. Iya, elak. Panas udan. Aku parikan dulu ya. Engko kabeh parian Ya. njen iki. Ya yo. Menyang Tuban
Menyang Tuban. Arep pacaran. Pacaran duwe yo. Duwe nih kok delikne. Terus Mugi-mugi warga Banaran sugih berkah lan lumintu karaharjan. Allahumma amin. Tak cilik-cilik nerokne aku. Ayo. Allahumma amin. Iso to? Iso. Yo ora mentelengi aku to iso ngono. Oh. Saged to? Allahumma amin. 1 2 3. Ya, rene perwakilannya. Ya rene. Sapa sing durung? Rasa tukaran. Aja dijoroke kancane. Lho. Ngene iki lho perkara duwe malah geger ngene lho. Mau wis entuk borong. Wis entuk borong mau. Iya. Iki. Sik coklat iki lho, Pak. Ya coklat rene. Sake. Coklat. Pokoke ben entuk kabeh. Coklat. Nah, iya. Iki sarungmu aja diwel-wel ngono to, Le. Oke, kita mulai dari mana, Pak Yoyo? Dari Sindennya. Mbak Lia Kenes. Aku gumen lho, Pak. Baru nyampe aku. Nyapa? Wah, ngakak aku. Ngapa? Ada kipas itu, kipas kotak. 2 ditumpuk sama Mbak Lia. Terus? Sikile unggah nodes. Lah yo aku, waduh iki apa iki? Kok buadek ngono ya, Lia. Kayak Semriwing kok sah. Sempriwing. Ya Mbak Lia. Tuku pakan. Pakane sapi. Akane sapi. Terus? Mugi warga Banaran kathah rejeki. Allahumma saniki men kompak gitu warga Banaran Allahumma amin ngangge nada bareng menurut niki hajat jenengan mang dongakne jenengan piyambak 1 2 3 Allah Leh kowe aminmu aja emosi apa amin kok menawa metu meneh nek suarane ngantek ngototi metu 50 meneh ngono lho. Yo metu kok metu Ya. Yo selanjutnya Nah ini idolaku. Ayo Mbak Syekh Urin. Jan, kakak cuti. Le nyanyi mau sok ciantik tenan. Aku itra ya ngono kuwi kok. Paling suka. Lirikannya. Mas Dar, dindingane. Mangan tekan. Sok cantik. Mangan ngono ndak? Mangan. Ora sah teru-teru kuwi. Kari mangan tekan mangan. Ayo kudu ngono. Gene ana rasane kok ya. Mangan tekan. Kok bocor tengahe. Terus? Mugi warga Banaran ayem tentrem atine kathah rejekine. Yo Allahumma Iki idola kita. Ibu negara kita. Ayo, ibu sepuh ya ibu sepuh. Ya berhubung aku disepuhke aku tak sing alus wae ya, Pak. Sing ket ben ketok keibuan ngono lho. Kan mbok uwek iku kan kudune wani ngalah. Oh iya, harus. Tenan lho. Dadi bojone dalang ki lara jembar atine ngono wah. Iso nyunggi kompor tenan. Iya. Ning sujune nyuwun sewu, kula niku pun lembah manah Bapak Ibu. Mbok bojo kula niku enten sinden ayu-ayu, ajeng lirik, ajeng nggodani ngoten niku pun kula niku pun ikhlas. Tak ikhlasi. Nek anggere tak ikhlasi ten wong lanang mesti ngati-ngati. Padha kalih bojone jenengan, Bu. Lek ketoke teng omah bojone jenengan rada rewel ngoten, nakal sithik ngoten. Mang tokne mawon, malah mang jenengan tokne. Engko dhek malah balik dhewe kalih jenengan. Balik apa ya genah dolan ning kali kethek wingko ora. Wong lanang kok diumbar ora. Lah. Yo varian Bu. Numpak jaran karo mangan timun. Terus? Muga-muga warga masyarakat Banaran tansah guyub rukun. Ya. Allah. Ya, wah,
kayak TPA di sana. Seneng aku. Ayo. Nah, saiki ganti Surabadok, ayo. Kok Surabadok to, Pak? Lho mangane ra umum kok kuwi. Ayo. Mbak Winong, Winong. Tuku sedan Waduh, tuku sedan. neng Kebak Kramat. Heeh. Mugi-mugi masyarakat Banaran pinaringan sehat. Allahumma. Ya. Terima kasih anak-anak. Ayo. Sebelahnya Mbak Birgita. Hadir kita, ya. Sepedahan. Kok sepedahan toh? Sepedaan. Sepedahan. Ya sepedahan. Lah cara Kediri pancen sepedahan. Aduh ayo. Heeh. Sepedahan. Neng Surabaya. Oh, aduh banget tuh sikile gopoklek anu. Loh, tur Mbak iki tur. Tur ya. Mugi warga Banaran tansah bagya mulya. Wah, kagem para sinoman iki segone ndang disiapne iki luwe lho medhe iki bengak-bengok. Ya Yo, iki Dek Umi Khafifah. Panas sudah. Woi, Parian kok kamu panas. saya tembak nanti kalau macam-macam. Parian kok panas Oke. udan. Parian lho. Sun. Sun ngopo njaluk Ya, pipi, disun sik, sapa? sik. Ngene lho parian iki. Nano ngono lho. Yo. Sun. Ya nano papat lho paling ora sun ki siji lho. Sun. Susunya koclok tadi. Sun. Terus? Sun ngono. Artine matahari. Kuisan dudu sun. Tulisannya kan sun, Mbak. Iya, ning bacane bahasa Inggris, in English itu kita bilangnya sun. bukan Nah, cara sun. Ponorogo sun, lho, Mbak. Oh ngono. Lah Pak Sun iki Tulungagung ora Ponorogo. Sun Grono. Kula pengennya Ponorogo, Pak. Oh iya. Sun. Terus? Artine matahari. Ah. Aduh, apa ya mau? Warga Banaran mongko un lho. Mboten. Nah. Sun artine matahari. Sun. Piye kita? Mugi warga Banaran sak dusun. Oh. Sun. Sun. Oh, Mbak. Lah bagi senamu sansun ae ora. Sun Lah, aneh, artine matahari. Oh, iya. Mugi warga Banaran sak dusun Oh. pinaringan basuki. Oh iya. Allahumma amin. Oke, makasih Suwaya. Wes ya, engko tambahi 10.000. Panas udan panas lengaleng. Capek Jatim. gunung. Awas. Nadyan wadon serta Swara suling masuk. Yeah.
Tunggal Mbak Elisa. Kor. Tunggal. Kor. Kor lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nah, sugeng pepanggihan Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kula warga Maluwadung. Nah, nggih, Desa Sidoarjo, Senori, Tuban. Kula nyuwun gending Sri Huning Mustika Tuban lengkap sak bawanipun. Gagrag tayub Tuban kangge sedaya para pamirsa wayang kulit. Mugi-mugi tansah ngrembaka. Nambah Sri Huning nyuwun sinden Ibu Kesi Rahayu. Matur nuwun saking Pak sinten niki Pak Dijaya. Pak Dijaya. Nggih. Persembahan nuwun Pak Dijaya. Nggih. Wonten malih niki Mbak Elisa. Nggih. Saking sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Yoyo kula Rohman saking Pemuda Banaran ngersakaken tembang Lewung Seraginan. Ada pantun. Maca koran neng pinggir sawah, wong sak Banaran diparingi rejeki kang barokah. Amin. Nandur mbako biate. Ki Dalang Cahya pancen oke. Wehe, Cakep. Like, komen, subscribe Kuntadi channel. Matur nuwun nggih. Siap, jos. Bu Kesi karo sampean. Oh nggih, Bu Kesi. Ibu ingkang kula hormati. Iya, Cahayu. Aduh, iki aku wis sengak iki lho, Pak. Sengak ya, piye? ini kayaknya udah enggak enak gitu loh. Wis sengak to. Udah Mergo urung adus pancen, malah sengak. Lho aku kok peh aku dadi mbok-mbokane karo disepoti. Disepoti to, Pak. Oh, disepati. Oke. Yo, cublak suweng lek ngono. Ayo. Ben semangat to lho. Yuk. Ayo, yoga. Oh. Cuplak suwang ngeteng kelenter mambu ketundung kutel pak empore lalere sopong guyu dele ake sirpang dele kokok sirpang dele kokok. Hoi. Cuplak suwang ngeteng kelenter mambu ketundung kutel pak empore lalere sopong guyu dele ake sirpang dele kokok sirpang dele kokok sirpang dele kokok.
Kiai panjenengan kali Pak Cahyo niku idola kula. Dari pertama aku cinta wayang, nonton wayang itu panjenengan sama Pak Cahyo sebagai duet dalang dan sinden. Jadi aku nggak akan ada apa-apa Bu sama Pak Cahyo. Pas Ya. apa? Kamu pas nonton pas lakon apa? Lakon Abimanyu Ranjap itu loh. Oh itu. Iya. Pasti kamu masih ingat tembang Bu Kesi yang sampai sekarang masih terkenang ketika Abimanyu itu diranjap pakai gaman Iya. dengan gerakan pelan atau slow motion. Iya, itu paling aku sangat terngiang-ngiang yang yang itu aku. Ayo Bu Kesi, langsung- ayo tuduhno neng anu apa? Merinding banget gitu loh Bu. Nembang tuduhno neng marumu, ndang pindah. Beh, sik to. Sadar gak muni ngono ki dalange? Delon kanca-kancamu yoga ini lho. Engkau aku bagaimana nanti mukaku di depan mereka itu loh. Mungkin aku di belakang di EC. Yuk, bojomu yuk. Yuk, bojomu yuk. Daryanto mesti ngono iki. Daryanto karo Heru. Sabar yuk, sabar. Wis to, anggere kowe kendho. Lah bar kuwi ikhlas. terus bar kuwi sampean terus nakoki aku. Mas Cahyo, kowe lek tak olehne Elisa piye? Lek aku jawab piye? Gini yo. Wah, niku kenakalan niku wis bolone bapak-bapak iki. Tembangmu ketika Ya. Abimanyu Ranjap. Nggih, menika nostalgia ketika tahun 2008 Festival Dalang Nasional Mas Cahyo mewakili Provinsi Jawa Timur. Pertanyaannya, apakah sudah menikah apa belum Bu waktu itu? Oh ya belum, itu masih masa-masa PDKT, cinta. Masa-masa anu delian. pacaran. Macam-macam sesideman itu. Iya, membayangkan bagaimana ketika Abimanyu, pas kuwi Abimanyu rinanjap gaman, kena panahe Kurawa, rinanjap ewon gaman. Tembangnya ngeten. Oh, oke sing cut. Sik iki tak praktek nih sak wayange no. Nah, Ini pas. iya, aku sebagai penonton bayaran. Kok aku belum yo ning kene dolo Pak dhewe. Yo Elisa ya ampun Sa. Sakjane aku ki yen Ah. jujur wae lho Sa. Upama aku duwe adik awakmu ngono yo, asine aku ki yo ikhlas ora apa-apa, malah enek sing ngewangi bebanku ning omah ngono lho. Dadi bojone dalang kuwi sanggane abot lho Sa. Aduh Bu, Tak critani sik to, tangi turu kudu nggakne wedang, nyiapne Nggih. daharan. Mengko yen sayang engko kudu mijeti sikil sak awak. repot ya Bu. Nanti kalau ini ngurusin manajemen juga. Iya, durung aku ngurusi bagi-bagi kanca-kanca. duit-duit. Aduh, ki nasibe Abimanyu piye? Awake dhewe kompak jane Sa. Siap niki? Oh. Yo, ndang. Nah, iki simarane aku jatuh cinta karo dhek iki, Sa. Loh, aku lagi menyiapkan mood loh, menyiapkan konsentrasi supaya ini connect dengan Wai. Cek. Penjenengan sepatus lancar. Amin. Amin. Ini aku sebagai gini Pak Cahyo. Gimana? Diganti aja wayangnya. Tadi kan ada nogo atau nogone sing mati. Aku rada ora trimo sebagai aku juga seorang dalang ya. Sebab apa? Aku kan juga dalang. Oh. Masa nogo ditusuk set mati gitu kok. Akak. Ditusuk mati, harusnya itu enggak akak-akak. Gimana seharusnya? Gitu. Gitu ya? Iya, masa Oh, iya. akak gitu. Oh iya bener. enggak? Bu Kesi pas tak tusuk ya ngono ya. Harusnya kan Waduh. gitu loh. Masa akak gitu. Aku nggak terima gitu loh. Ya enggak Karena apa-apa. namanya ya ngelihat pacarnya chatan sama yang lain aja udah bisa rasanya tertusuk hati ini ya. Ah. Apalagi naga yang tertusuk panah beneran gitu Ah. loh. Ya mesti dia lebih sakit kan. Iya. Ya, itu coba kita contohin pakai naga. Ibu pakai ilustrasi lagunya yang tadi, tapi pakai naganya. Coba. Oh. Ini enggak pas no ini. Ini khusus kok. Khusus harus pas Abimanyu ya. Jadi hanya dua tokoh yang bisa ditusuk. Jadi Abimanyu ditusuk dengan panah, yang kedua kamu ditusuk dengan ini. Aku tidak mau. Milendi. Aku tidak mau ditusuk. Iya, tadi cuman intermezzo aja. Iya. Berarti Ya aku dengerin aja, Bu. ya.
Monggo mohon aplaus. Ya ini aku dengerin ini posisinya pas wah kembangnya semuanya itu dia mati. Ya, itu kisah cintaku sama dia. Rasanya langsung Jadi terasa banget bagaimana aku merasakan Abimanyu itu betul-betul dia mati tertusuk panah dan membayangkan istrinya Siti Sendari dan Dewi Utari di situ ketika nyawanya sudah diubun. Iya. Dadi lek cara wayang aku Abimanyu ya toh. Sampeyan Siti Sendari, Elisa Utari. Tasik no. Yes, cocok ya. Oke. jadi iki mau seriuning Bu kita Sruning. harus Yo. menang. Malah duet wae Bu Kesi karo Elisa duet. Sip no. Yo. Karo adikku wadon enggak apa-apa. Karo maduku enggak apa-apa. Nggih, Pak, Bu. Cocok mboten, Pak, Bu? Masalah biasanya dalang kuwi bojone ya loro telu ngono lho. Aku nggumun nggih namung Pak Cahya Kuntadi niku sing bojone namung setunggal namung kula. Dadi kula Monggo sriuning kok. alhamdulillah kula bersyukur bangga banget penaringan bojo kados Mas Cahya. Yen liya-liyane mungkin rada gelem nyeleweng ning niki mboten. Ngoten. Sri Huning. Ayo. Katanya pakai bawa komplit gak Oh nih? iya bawa no. Putri Kang Sulestieng warani Sri Huning Mustika labuh tresno prapteng layan Oper Mbak Elisa, ya Mbak. Neno. Tak berangkang pacana kara Neno. Bela wirat moyo Bu Kesi. Rangira Sri Huning gugur mongko mesti kaning tuban Sri Huning menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang kula ingkang lenggah wonten ing Celep Kidul. Nah menika tangga-tangga kula dipandhegani dening Pak BG sugeng mirsani menika nobar. Oh nggih, matur nuwun. Nggih Pak Dalang, Nggih. menika khusus spesial kagem Ibu Lurah ingkang cantik piyambak, piyayine lembah manah alus grapyak semanak tur boten celuthak. Saestu kula kirimi tembang Sri Huning lan ugi para perangkat desa wonten Banaran mriki mugi-mugi tansah kiat lahir batin ngemong lan ngesui sedaya warga masyarakat Banaran. Nggih. Monggo Bu Kesi. Sri Huning mesti ketuban labuh tresna wen sabaya pati marang raden Ayo. moyo kangen prasaja akan terberati
Oh. Senajan kekasalira Oh. Leno alabuh negara Terima kasih Mbak Elisa kali Bu Gesi. Niki pripun Pak Yoyo kersanipun? Nggih menika istirahat rumiyin nadyanto anu Mbak. Wonten perangan ageng warga masyarakat wau kula menalika badhe minggah dipun titipi rembug. Nggih. Pokoke kados teng YouTube mangke Mbak Elisa ndalang gitu.